Beh. Beh, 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 beh. Beh, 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 beh. Beh, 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 beh. Mana makanannya mana? Mana? Ayo, mana? Ayo. Ayo, mana makanannya? Ayo. Ayo, mak era nggowo, mak era nggowo. Mak era nggowo. Mak era nggowo. Ini dia. Ini dia. Kaya setahun ramangan. Kaya setahun ramangan janan. Yo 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 yo. Lagi ini dipisah ya ora gelem. Saiki rada jembar aja ngisan le. Mas Abon mau habis ini ya. Mas Abon habis ini ya, Nak. Habis ini adiknya terus dikurung sih, terus ganti Mas Abon sama Mas Yoyo ya. Ya. Yo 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 yo. Wes kumat golek apa kuwi? Ayo. Ayo, ayo golek apa kuwi? Enggak boleh. Enggak boleh. Garaimu tah. Ayo. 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 Bingung sangket bar mangan, bingung golek cemilan. Ayo. Nurun Yoyo. Iki bar mangan yo wis. Wis le, habis le. Ayo gek golek apa? Ayo. Ayo. Ayo gek sini, ayo gek sini. Ayo sini semua, ayo, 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 ayo sini. Kono, pipis dulu, pipis dulu, pipis dulu. Wis gek pipis.